kerja berang tahun. Aku 6 tahun. Ya. Kalau kopi dengan mang tidak rapi. Tanya ngono. Kayak bukan omah, gampang kan dibayar ono gawe. Lain kantor gampang ngono. Kilo duwe iki nganti ora kamot. Bayaran sok kene kadut. Apa nyanyi malah tutup kok. Kowe iso karaoke barang lho, Lek. Weh ndak ah. Wis. Karaoke ya karaoke. Lah karaoke ning anu kok ning omah kok. Kok ngene duit iki piye? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Niki jualan acara nopo niki? Biasa jago-jago Pak. Keten nggih, Mas Dolodot, nggih. Saya tim tanggap COVID-19 dari Desa Ngumpul. Saya ini patroli bersama beserta teman-teman dari pendamping desa, tokoh masyarakat dan juga ibu bidan mau mengasih informasi Bapak. Karena sekarang ini Anda lihat di televisi bahwa korban dari terjadinya virus COVID-19 itu setiap hari bertambah. Ora usah diterusno Mas Badrin, kula pun mudeng karepe sampean. Ora usah kedawa-dawa. Kula pun ngerti teng TV. Nggih. Tapi niki kula peduli kesehatannya sampai lho Pak Dolodot. Nggih. Sampai niki napa saya sehat niki? Jenengan butuh bukti nek kula mboten sehat. Nggih, monggo napa? Sehat Mas. Oh, sehat. Nggih, nggih. Nah, kan mboten percaya meneh lah kali kula. Nggih, kula hanya menghimbau Bapak, intinya ngoten, nggih. Ngene lho Mas, Nggih. jenengan kan dari kemarin setelah dengan datang dari perantauan kan sudah saya diatur. Selama 14 hari jenengan harus mengisolasi diri. Masalahnya nomor dikhawatirkan mungkin jenengan keng daerah asal keng perantauan jenengan gawa virus COVID-19 niku. Man, kandhani Man. Aku ki merantau 6 tahun. Ora terima tahun 2 tahun. Ya. Ya, Duit aku lagi. kan wis mudeng. Duitku aki, aku baru tuku sapi papan Man. Ya, iki duitku ijet aku bantal terus nomah aja Man. Nek perkara man-man warungku gampang urusan Man. Tenang ae. Ngene, sampean yo Nek perkara istilah urusan Covid barang dengan iki wis biyen aku TV. warga biasa. Neng saat iki sakwise ana musim COVID-19 aku iki elek-elek didapur dadi tim tanggap penanggulangan COVID-19 Desa Ngumpul lah. Nek sampean repeh duit-duit oke, jenenge virus COVID-19 itu gak peduli. Cek duitem oke, cek paribasane mbok nggo kasur lah ora peduli. Masalahnya apa? Virus itu gak pandang bulu. Lah wong iku gak ngerti gejalane kaya apa. Elek-elek aku duwe SK iki lho, SK-ne. Oh. Diangkat jadi ketua tim tanggap penanggulangan COVID-19 Desa Ngumpul. Iki yo di kewajiban nganu wong Yo ngandani wong iku nek gelem lah nek sampean gak percaya. Nek gak percaya omonganku peh aku ki wong biasa sing luwih jelas iki Mbak Bidan sing saka tim kesehatan. Monggo Mbak jenengan jelaske Mbak. Wong rada ngeyel iki yo. Nggih. Nggih, Pak. Nggih. Pun nemang kula dereng. Bidan, Nggih. Mbak Ayu. Nggih, asma kula dan Ayu, Bidan Desa Ngumpul nggih. Kula teng mriki ajeng jelaske tentang corona nggih. Napa melih jenengan iku saking luar negeri nggih. Virus corona niku Pak, mboten ketinggal tapi niku sangat berbahaya nggih. Apalagi jenengan saking luar negeri kan mboten ngertos. Jenengan niku wau beto virus napa kan mboten ngertos. Harusnya jenengan diisolasi di rumah selama 14 hari. Diisolasi ki Nggih. maksudnya kon toko-toko omah ngoten. Nggih. 14 hari niku biasanya minggu pertama niku kuman masuk Pak. Nggih. Minggu kedua niku biasanya jenengan ada gejala. Oh, ngoten. Misal nggih, misal batuk pilek, Ngoten nggih. sakit tenggorokan, ngoten niku. Jadi jenengan mboten usah preksa teng kesehatan. Nggih. Karena umpami kados kula ngeten preksane tebun ibu. Nggih, jenengan mungkin telepon mawon Oh, nggih. ngoten, nggih. Setiap datang perantau datang ke desa. Ngoten nggih. Nggih, kita pantau kader ataupun perangkat untuk
lapor nggih. Oh, Perantaunya ngerti, lapor ke nggih. desa nggih. Oh, nggih. Nanti misal jenengan ada keluhan, cukup telepon saja, mboten usah periksa teng tenaga kesehatan, Oh, langsung ngoten, periksa nggih, mawon. nggih, nggih. Nggih. Nggih, nyun sewu. Ngene lho Mas Jolodot. Pripun, Mas? Nek jare dhuwitmu akeh. Jenenge iki virus iku ki gak mau tak mongke gak pandang bulu. Kowe nggo dhuwit akeh lah. Nek tekan kene mbok nggo sangu ning rumah sakit padha wae. Yo aku ngampune yo gede wong ancen aku ora mung Aja mentang-mentang mek duwite akeh. Iya, men, nek aja kereng-kereng karo kancane dhewe. Ora Mas. Kabeh-kabeh iku kanca. Nyuwun sewu Pak Babin, Mas Babin sedaya bidan kok menawi niki wonten klenta-klentune kula jawab panjenengan. Nggih. Kula menungso lumrah. Nggih. Nggih, ngertine kula nggih teng TV tok ngoten niku. Nggih. Kula sehat nggih sehat, ngoten nggih. Nggih, saiki kita ngawon nggih. Nggih. Saya menghimbau berdasarkan maklumat Kapolri Ngoten nggih. untuk saat ini kita tidak diperbolehkan untuk kumpul-kumpul dulu. Oh, ngoten Nggih. nggih. Pokoknya sambil nunggu anjuran dari pemerintah, nggih. ampun kumpul-kumpul dulu nggih. Nggih. Kalau minta maaf Ngoten nggih. kepada bapak-bapak semua nggih, Nggih. tolong bubar dulu Pak nggih. Oke. Saya minta maaf sekali nggih Pak. Anu, Pak. itu paling urusannya warung urusanku gitu. Urusannya Mas. Nggih, betul. Kok warunge urusanku kabeh Mas. Nggih. Aku bolok-bolok engko. Nggih, nggih. Kok nyuwun sewu lho Pak nggih. Nggih, nggih. Tolong Pak nggih. Bubarin nggih Pak. Nggih, monggo. Monggo Pak. Nggih, monggo. Saya minta maaf. Nggih. Nggih. Monggo, bubar mawon Pak. Nggih, nggih, nggih. Kira aku Pak Muter Nggih. Kalau kita mau lagi, monggo Pak. Pemerintah ya Pak. Dari Pak.